Bismillahirrahmanirrahim. Summa aqulu nuli ngucap sapa ingsun Imam Ghazali. Wa kadzalika kaya mungkon-mungkon mazkur kullu fariqin tawi saben-saben golongan minan nasi saya menungso khassahum khususake ing fariq sapa Allah taala Gusti Allah taala bi nikmatin kelawan sawijining nikmat min ni'amidin saing pira-pira nikmate agama min ilmin bayan saking ilmu aw amalin to ngamal. Fa innaka mongko sedune sira iku tajiduhum nemu sira ing fariq bil haqiqati lan hakikate iku a'rafa paling ngerti a'rafan nasi paling ngertine menungso bi qadariha kelawan ajine nikmat wa asyaddahum lan paling nemene menungso apane takziman ngegungake nilaha maring nikmah wa jaddahum lan paring temenanane menungso fi tahsilha dalam menghasilake nikmah wa azamahum lan paring gedene menungso fi ikramiha dalam mulyaake nikmah wa aqwamahum lan paling jejeke menungso bisyukriha lan nyukuri nikmah. Ya, maka Imam Ghazali menegaskan bahwa demikian juga setiap kelompok di antara manusia itu, setiap golongan di antara manusia itu Allah mengkhususkan bagi masing-masing kelompok itu dengan nikmat tertentu di antara berbagai nikmat agama, apakah itu berupa ilmu atau amal. Dan kemudian kau bisa melihat bahwa pada hakikatnya setiap kelompok itu paling tahu tentang nilai nikmat yang diberikan kepada kelompok itu, pada mereka, dan paling sungguh-sungguh di dalam mengagungkan nikmat itu, paling sungguh-sungguh di dalam mengupayakannya, paling besar penghormatannya kepada nikmat itu, paling tegak syukurnya atas nikmat itu. Walladzina utawi wong-wong haramahum kang ngaling-alingi hum ing wong sapa Allah Gusti Allah zalika mungkon nikmat faliqillati ihtifalihim mungko iku krana sithike ngopenine alladzina wa ta'zimihim lan sithike ngegungake ne alladzina liha maring hake nikmah ba'dal qadari ing dalam sawise takdir as-sabiqa kang wis dhisik. Semua ini kan dari takdir Allah, sudah ditakdirkan Allah sebelumnya. Orang yang tidak mendapatkan nikmat, mereka yang tidak mendapatkan nikmat yang terhalang, yang oleh Allah dihalangi dari nikmat, itu karena mereka memang itu gara-gara mereka kurang memelihara nikmat itu. Mereka sedikit sekali memuliakan, menghormati hal-hal yang harus dilakukan demi nikmat itu. Kalau kana mungkin lamun ono apa ta'zimul ilmi ngagungake ilmu wal ibadati lan ibadah fi qulubil ammati dalam pira-pira atine wong awam wasawaqati lan wong pasaran iku mislama padane barang fi qulubil ulama ikan tetep ing dalam pira-pira atine para ulama wal muta'abbidin wong kang ahli ibadah lama asaru mongko yakti ora milih sapa ammah wasawaqah. Orang milih wong-wong awam lan wong-wong pasaran niku ora milih suqahum ing pasare sawaqah alaihi ing atase nikmat ilmu lan ibadah. Bahwa ya seandainya orang-orang awam,
orang-orang yang berkeliaran di pasar itu, mereka memuliakan ilmu dan ibadah. Sebagaimana para ulama, para ahli ibadah memuliakan ilmu dan ibadah. Orang-orang yang berkeliaran di pasar, orang-orang awam itu pasti mereka lebih memilih ilmu dan ibadah ketimbang bertungkus lumus di pasar dan di jalanan seperti yang keadaan mereka itu. Mereka pasti meninggalkan pasar dan menekuni ilmu dan ibadah kalau mereka memang tahu nilai dari ibadah, kalau mereka memang memuliakan ilmu dan ibadah, ya. Wa lan mongko enteng alaihi mengatasi sawab apa tarku ninggal pasar, ya. Dengan ringan mereka akan meninggalkan pasar, ya. Karena lebih memuliakan ilmu dan ibadah. Ini bukan berarti bahwa lalu orang terus tidak boleh bekerja gitu, tidak boleh bekerja, boleh berdagang, boleh, tapi tidak menjadikan urusan duniawi itu termasuk pekerjaan, berdagang dan lain-lain itu sebagai sesuatu yang diutamakan di atas yang lain. Tetap mengutamakan ilmu dan ibadah. Aku biar ikut madrasah di madrasah Nawawiyah, madrasah diniyah Nawawiyah Tasya Agung itu. Ya. Jadi kalau tentara itu kalau mati dalam keadaan gugur dalam keadaan punya jasa besar, dia mendapatkan kenaikan pangkat. Jadi pangkatnya dinaikkan sesudah meninggal, itu namanya pangkat anumerta. Misalnya dia meninggal pangkatnya apa? Pangkatnya misalnya kolonel. Meninggal pangkatnya kolonel. Nah, itu nanti terus dinaikkan pangkatnya misalnya menjadi brigjen anumerta. Nah, di Rembang itu ada Kiai Anumerta. Mereka diundang kiai sause kapundhut. Nalika isih sugih ora ono sing ngundang kiai. Ya. Kiai Anumerta. Biyen itu aku madrasah Nawawiyah Tasya Agung. Itu kepala sekolahnya namanya Pak Saleh. Pak Saleh Sawan. Pak Saleh Sawan. Pak Saleh ini kepala sekolah dan satu-satunya guru saya kira waktu itu yang tidak pernah sama sekali tidak masuk terus. Guru-guru liane kan kadang-kadang ngeblong, kadang-kadang ora mangkat, pelajaran kosong. Pak Saleh itu selalu masuk, dan kalau ada kelas yang gurunya ndak ada, dimasuki sama Pak Saleh itu, Pak Saleh. Kadang-kadang itu masuk 3 kelas gitu, pelajarannya beda-beda. Yang kelas siji B iku imla, kelas 3 tareh. Sing kelas 4 fikih piye. Beda-beda dileboni kabeh. Kadang-kadang keliru-keliru. Bedheki imla bareng dicek bener kabeh. Tulis. Li'ila fi Quraisyin. Nulis terus dicek. Oh bener kabeh. Bener, pinter lho. Kok sak kelas bener kabeh. Iki kelas piro iki? Kelas kawan Pak. Lho, kelas 4. Fikih. Rumasane kelas 2. Ini salah. Mergo mulang pirang-pirang kelas lho Pak Saleh. Nah, Pak Saleh iku maisae dodolan ning pasar. Dodolan rambut jaji, dodolan bangsa katok seruwal elek-elekan niku jaman semono Rp1.000 untuk telu. Zaman semono tahun 70-an. Ya, 1.000 telu. Pak Saleh itu berangkat esuk-esuk ngono iku mboncekno dagangan ora duwe los ya ngerti gelar ngono ae, digelar ning gone pelatarane pasar. Esuk budal ning pasar. Dagangane digoncekno sepeda. Engko ngene iku manjing dhuwur laku enggak laku ya pulang Pak Saleh. Laku enggak laku pulang.
Karena nanti jam 2 harus sudah masuk madrasah. Pulang sholat budal madrasah. Tiap hari begitu Pak Saleh. Artinya ya dagang tapi tidak mementingkan dagangnya, waktunya madrasah pulang. Madrasah Pak Saleh itu. Nah, waktu saya sugeng itu orang sing ngundang kiai Pak Saleh, aku ngaturi Pak Saleh. Bareng wis kapundhut saiki kabeh wong kiwa tenan lah kok murid-muridé kok pirang-pirang sing dadi kiai iki. Ono kiai khatib. Apa jenenge kiai Farhan. Pirang-pirang sudah dadi kiai. Kiai Yahya barang. Akhirnya wong-wong terus do ngundang ngono ya pantese diundang kiai Pak Saleh saiki kiai soleh. Dikholi barang. Kiai Anumerta. Sing ngono iku biyen madrasah Nawiyah iku loro, Pak Saleh karo Pak Nasikun. Pak Nasikun niku biyen mudin ora salah, mudin. Mudin keramatan ngono. Kula tasih aku. Bocah iku biyen maca madrasah kan pinggir segara madrasah Nawiyah itu, tepi pantai gitu. Jadi kalau waktunya istirahat, jadi masuk jam 2 sampai jam 4 sampai setengah 4 lalu istirahat kira-kira seperempat jam lalu masuk lagi. Nah anak-anak itu kalau pas waktunya istirahat wah nyebar dolanan tekan dindi termasuk di TPI tempat pelelangan ikan itu karena asik melihat ikan besar-besar dilelang di situ. Nah karena itu agak jauh sudah jadi nggak dengar kalau ada bel masuk nggak dengar. Yang paling tekun nyari anak-anak itu Pak Nasikon itu. Di pinggir pantai itu ditelusuri mana ini anak madrasah yang tidak masuk itu digeret suruh masuk, masuk. Sampai ada nemu anak yang keluyuran terus digeret sama anak sekolah, masuk, bocah manut ae masuk, dilinggihno ning kelas, ayo buku retokno, kono tokno buku bocah iki mau menang ae, buku mundi jare. Betul Pak Aceh. Lu madrasah orang gua buku. Lu betul madrasah. Lah kok malah nang kene? Jenengan segeret. Itu bocah madrasah kata digeret. Bareng kapundhut diundang Kiai Nasihun. Ini mementingkan kalau mereka tahu, kalau mereka mengetahui nilai dari ilmu dan ibadah sebagaimana yang diketahui oleh para ulama, para ahli ibadah itu mereka tidak akan memilih pasar. Mereka pasti lebih memilih ilmu dan ibadah daripada pasar gitu. Ala tara ana ta ora ningali sira anna faqihan sedune sawijining wong ahli fikih idza dzafira nalikane khas apa jenenge ngasilake nalikane ngasilake sapa faqih dzafira itu sukses ya. Berhasil sapa faqih bitalimi masalatin kelawan mulang sawijining masalah fikih. Kanat kang ana apa masalah sadurunge iku multabisatan samar alaihi ngatasi faqih. Ada seorang faqih, seorang alim pada saat dia berhasil menguraikan satu masalah yang sebelumnya ruwet bagi dia sendiri, sumadzofiro nuli hasil sapa faqih dia kelawan masalah ya ana ta ora sira kaifa ing kepriye yartahu dadi ngaso nyaman apa qalbuhu atine faqih wa yu'azzimu wa ya'zumu lan dadi agung apa sururuhu bungae faqih wa yajullu lan dadi gedhe apa mauqi'uha panggonane masalah min qalbi saking atine faqih hatta innahu sehingga sedune faqih kurbama law wajada terkadang lamun nemu sapa faqih alfa dinarin ing 1000 dinar
makana ora ana apa 1000 dinar kuwi ya dilungimbangi apa 1000 dinar zalika ing kono hasil memahami masalah. Wah, kalau seorang faqih itu kalau dia mendapat satu masalah yang ruwet, dia tidak bisa menguraikannya tapi terus-menerus memikirkannya sampai dia berhasil ya, memahami masalah itu dan menguraikannya. Wah, kamu bisa lihat alangkah leganya hati si faqih ini ya, alangkah besar kegembiraannya dan alangkah penting tempat masalah kedudukan masalah yang berhasil dia uraikan itu di dalam hatinya. Sehingga seandainya dia menemukan uang 1000 dinar umpamanya ya, itu dianggap belum sebanding, tidak sebanding dengan keberhasilan memecahkan masalah itu. Ya. Warubama yuhimmuhu lan terkadang gawe prihatin hu ing faqih apa amru mas'alatin perkarane masalah fi babidini dalam babe agama fa tafakkaru moko mikir-mikirake sapa faqih fi ma ing dalam fiha ing dalam masalah mikir-mikirake sanatan ing dalam setahun bal asyran balik 10 tahun bal isyrina balik 20 tahun wa aktsara lan luwe akeh meneh latas taksiru orang anggap akeh sapa faqih zalika ing mengkono-kono pirang-pirang tahun ya wala yamillu lan ora bosen sapa faqih. Bahkan seandainya dia seorang faqih itu dia memikirkan satu masalah tidak bisa lama, enggak bisa memecahkan, terus memikirkannya sampai setahun, 10 tahun, 20 tahun, bertahun-tahun atau lebih, dia tidak menganggap waktu yang lama itu waktu yang terlalu banyak dan dia tidak bosan memikirkan masalah itu. Hatta rubama rozaqahu sehingga terkadang nganugrahi ing faqih sapa Allah taala fahma zalika ing mahami mengkono-kono masalah fa ya'udhu mongko nganggep sapa faqih hu ing kefahaman a'zama minnatin ing paling agunge peparing wa akbaru nikmatin lan paling gedene nikmat. Apabila kemudian Allah mengaruniakan kefahaman, dia berhasil memecahkan masalah itu, maka si faqih akan menganggapnya sebagai anugerah yang paling agung, nikmat yang paling besar. Ya. Wa yara lan ningali faqih nafsu ing awake dhewe faqih bizal kaklan kono-kono memahami masalah. Ya. Ningali tegese nganggep awake dhewe nganggep iku agna kulli ghaniyin paling sugih sekabehane wong sugih wa asrafa kulli syarifin paling mulyane sekabehane wong mulya ya. Dan ketika dia berhasil memecahkan masalah itu dia merasa seperti orang paling kaya, orang paling mulia ya, karena mendapatkan anugerah keberhasilan memecahkan masalah itu. Bal rubbama yatabayyanu ya. Bal rubbama yatabayyanu balik ya, di sisi lain terkadang pertelo apa mislu hazil masalati padane iklan masalah lisuqiyin kedue wong pasaran aul li muta'allimin to kedue santri kaslana kang keset ya dapuram ya ro kang nganggep sapa muta'allim sapa santri min nafsi saing awake santri annahu ing setuhune santri iku misluhu padane wong alim padane faqih fir raghbati ing dalam demen fil ilmi ing dalam ilmu wal mahabbati lan cinta lahu maring ilmu. Seorang santri pemalas yang merasa dirinya itu juga mencintai ilmu seperti seorang faqih mencintai ilmu itu ya. Fala yastami'u mongko ora ngrungokake sapa santri keset ilahi maring ilmu haqqahu ing hake ilmu. Artinya dia tidak mendengarkan dengan sungguh-sungguh ya. Ya utawa haqqahu kelawan sak temene ngrungokake ngono. Dia tidak mendengarkan dengan sungguh-sungguh. Warubama intola lan terkadang lamun suwe lamun dawa alaihi ing atase santri apa al-kalam
gunemane kiyaine yamilu moko bosen sapa santri ya namu utawa nglintrek. Ya. Keturon sapa santri, turu sapa santri. Nek gurune kakean guneman susu keturon. Santri ngantuk keturon. Wa tabayyan lan lamun pertelo tegese menjadi jelas apa zalika mengkono-mengkono ngilmu lahu kedue santri fala yaudu mongko ora nganggep sapa santri hu ing zalik hu ing apa jenenge hu ing kefahaman jelase ngilmu ora nganggep kabira amrin ing gedene perkara. Kalau dia berhasil memahami apa yang diajarkan oleh gurunya, ya dia tidak menganggap itu sebagai sesuatu yang besar, ya, dia anggap biasa aja. Oh gitu toh, ngono tok ae. Tidak menganggap, tidak merasa menerima anugerah yang besar. Itu artinya ya memang dia belum memahami nilai dari ilmu itu. Nah, wa kadzalika lan niku kaya bukono-kono mazkur al munibu utahe wong kang bali ya, wong bali itu kese artinya orang yang mendekatkan diri kepada Allah ya. Wong kang bali ilallah taala marang Allah taala kam yastahidu pira wae berjuang sapa munib wayad abu lan bersusah payah sapa munib biryadati lan tirakat wasiyanatin nafsi lan jagani nafsu anis syahwati saing pira-pira syahwat wal ladzati lan pira-pira kelezatan wal jamil arkani lan ngendhaleni pira-pira gauta fil harakati ing dalam gerakan wasakanati lan meneng mengendalikan anggota tubuhnya kapan harus bergerak kapan harus diam. Asa ayyutammima menawa yen to nyampurnakake sapa Allah Gusti Allah lahu kedue sapa kedue munib rakaatene ing rong rakaat fi adabin ing dalem tata krama wa taharatin lan kesucian lahir batin. Demikian juga coba perhatikan seorang yang sungguh-sungguh mendekatkan diri kepada Allah, yang kembali kepada Allah. Meninggalkan urusan dunia dan kembali kepada Allah. Ya. Betapa seorang yang munib itu berjuang dan bersusah payah dengan tirakat menjaga hatinya supaya tidak terpengaruh, supaya tidak menuruti syahwat, supaya tidak mencari kelezatan-kelezatan, mengendalikan anggota tubuhnya, ya, kapan harus bergerak, kapan harus diam, karena berharap bahwa semoga Allah kemudian menyempurnakan baginya 2 rakaat, membuatnya mampu melakukan sholat 2 rakaat secara sempurna dengan seluruh sopan santun dan kesucian lahir batinnya. Wa kam lan pira wae tadarru DPDP sawumuni billahi taala maring Allah taala asai yarzuqahu menawa yen to paring rezeki sapa Allahu ing munib saatan ing sesaat saata munajatin ing sesaat munajat ya. Sesaat jagungan saling berbisik dengan Allah bisofatin kelawan bening wahalawatin lan manis dan betapa seorang munib itu memohon-mohon kepada Allah merengek-rengek kepada Allah semoga Allah menganugerahinya sesaat saja munajat kepada Allah dengan bening dan manis ya, dengan jernih dan rasa manis ya. Fala in zafira mongko yekti lamun berhasil sapa muni bizalika kelawan mengkono-mengkono penyuwun ya kurang rakaat sing sempurna lan munajat sing bening yaskuru Ndi.
fi syahrin ing dalam sesasi marrotan ing saambalan bal fi sanatin balik bahkan ing dalam setahun marrotan saambalan bal fi umrihi kullihi balik ing dalam umure munib kullihi sakabehane umur seluruh hidupnya marrotan ing saambalan ada mengko nganggep sapa munib zalika ing mengkono-mengkono keberhasilan iku akbaru minnatin ing paling gedene peparing wa auzaman nikmatin paling agunge nikmat. Dan seandainya kemudian si munib ini berhasil mendapatkan sholat dalam 2 rakaat atau munajat yang bening sekali setiap bulan atau cuma sekali setiap tahun, sekali saja dalam setahun atau bahkan cuma sekali seumur hidupnya, dia menganggap hal itu, keberhasilan itu sebagai anugerah yang paling besar, nikmat yang paling agung dari Allah untuk dirinya. Wa kam yasur lan pira wae bungah sapa munib, wa kam yaskur lan pira wae syukur sapa munib Allah taala. Betapa dia bergembira dan bersyukur kepada Allah karena anugerah itu. Walayak tarithu ya. Walayak tarithu lan ora merduli sapa munib bima kelan barang qasahu kang nyangga sapa munib ing ma minal masyaqqati bayane saking pira-pira kangelan wa kabada lan bersusah payah sapa munib minal layali saking pira-pira wengi wa hajara lan ngedoi sapa munib minal ladzati saking pira-pira kelezatan fiha ing dalem layali ing dalem pira-pira wengi ya dia tidak menganggap beban yang harus dia tanggung, kesulitan-kesulitan, beban kesulitan-kesulitan yang harus dia tanggung untuk mendapatkan anugerah itu. Bagaimana dia bersusah payah setiap malam selama sekian lama dan menjauhi kelezatan-kelezatan itu semua dia tidak dia anggap ya tidak dianggap, artinya dianggap enteng saja. Ya. Dia tidak keberatan, tidak mengeluh dengan semua beban itu. Sematara nuli ningali sira. Ya. Alladzi ing wong yazumu kang nyono sapa ladzi ana ing sedune ladzi ku rohibun seneng fil ibadah ing dalam ibadah. Ya. Ya, iku yuhibbu seneng sapa ladzi ayu hasila angin to ngasilake sapa ladzi minha sang ibadah sayan ing suwi-wiji ya lawih taja lamun butuhake sapa ladzi sapa ahaduhum ya lawih tajalan butuhake sapa ahadum salah sijining wong-wong butuhake tahsilan misli hadil ibadati ing ngasilake padane ikilah ibadah as-sofiyati kang bening la wali lawi tajalamu butuhake sapa adhum salah sijine wong akeh butuhake tahsila misli hadzal ibadati ing padane ikilah ibadah as-sofiyat kang bening butuhake ila nuksani luqmatin
ahaduhum lho hum iki mbok balen ndi hum. Genmu ya ahaduhum lho. Ana sing tulisane beda kok. Ya ahaduhum. Ya wis lah. Lau tajala membutuhake sapa ahaduhum salah sijine wong akeh tasila misli tahsila misli hadil ibadati ing ngasilake utawa ngene tahsila misli hadil ibadati krana arah ngasilake padane ikilah ibadah as-sofiyati kang bening mbutuhake ila nuksane lukmatin maring ngurangi sakpuluhan min asyaihim saking mangan wengine kaum autarki kalimatin utawa ninggal sak kalimah la ta'nihim kang ora maedai apa kalimah ing kaum au daf'i naumi sa'atin utawa nyegah melek sesaat min ayunihim saking mripate kaum fala tasmahu mongko ora betah ora tahan apa anfusuhum pira-pira awak dhewe kaum bidzalika kelan mungkon-mungkon mazkur yaiku ngurangi mangan ngurangi ngomong ngurangi turu wala tati bulan ora nyaman apa kulubuhum pira-pira atine kaum. Nah sementara itu di pihak lain ada yang merasa bahwa dia juga menyintai ibadah, menyukai ibadah. Dia juga ingin menghasilkan ibadah yang jernih. Tapi kalau keinginannya untuk menghasilkan ibadah itu ternyata kemudian mengharuskan dia mengurangi makan, mengharuskan dia meninggalkan omongan yang tidak perlu, atau mencegah tidur sesaat saja, dia tidak tahan, dirinya tidak tahan dan tidak merasa nyaman ya, dengan itu semua. Jadi tidak tahan untuk mengurangi makan, tidak tahan untuk mengurangi omongan, tidak tahan untuk mengurangi tidur. Lek emos itu saiki kan angger wong njaluk diundang Gus ya. Ono anake bakul pitik barang iso pidato terus njaluk diundang Gus barang saiki ono. Ya ora masalah, tapi lek emos itu membuat definisi Gus bahwa Gus itu sebutan untuk anaknya kiai yang belum pantas dipanggil kiai. Sebutan untuk anaknya kiai yang belum pantas disebut kiai, itu panggilannya Gus. Itu definisinya Lek Mus. Ya, tapi ada orang seperti Gus Dur ya, yang seumur hidup dipanggil Gus. Sudah lebih dari pantas untuk disebut kiai tapi tetap disebut Gus, itu gimana? Ya, dan ada orang menanyakan kepada Gus Dur, Gus kok panjenengan kok masih dipanggil Gus itu gimana? Panjenengan kan sudah lebih dari pantas untuk dipanggil kiai, kok masih orang manggilnya kok masih Gus saja. Dari Gus Dur, aku lebih seneng kok dipanggil Gus. Kiai itu wah berat kiai. Kiai itu berat, kiai itu harus banyak tirakat. Kiai itu makannya sedikit, ngomongnya sedikit, tidurnya sedikit. Berat, enggak kuat aku. Lebih enak Gus gini, Gus kayak aku gini ini kan ya. Aku bisa dikit-dikit makan, dikit-dikit ngomong, dikit-dikit tidur. Beda nih. Tapi beda. Ngene ku rak krana tawadhuke Gus Dur omongan. Ya, banyak orang menganggap bahwa Gus Dur itu terlalu banyak omong.
Sampai-sampai waktu jadi presiden dulu DPR itu menuntut supaya presiden mengangkat juru bicara supaya presidennya enggak kebanyakan ngomong. Maunya DPR. Ya sing bejo aku terus aku dadekno juru bicara. Tapi ternyata tidak mengurangi pernyataan-pernyataan presiden sendiri. Gus Dur banyak membuat pernyataan publik yang menggegerkan orang banyak. Tapi kalau kita perhatikan sepanjang karir Gus Dur sebagai pemimpin, sepanjang karir kepemimpinan beliau, itu setiap pernyataan beliau itu selalu menimbulkan dampak yang luar biasa di dalam masyarakat. Mendorong terjadinya perubahan. Sampai-sampai ada seorang yang kaya raya sekali, dia mengatakan Gus Dur itu tidak punya uang. Tapi dia mampu membelokkan arah mengalirnya uang. Jadi tadinya uang itu sudah mengalir ke utara, Gus Dur ngomong jeder, menggok ngulon duwite iso Gus Dur. Artinya bahwa walaupun Gus Dur itu banyak bicara, tapi Gus Dur tidak berbicara, tidak mengatakan sesuatu yang tidak ada gunanya. Setiap pernyataannya itu adalah senjata yang efektif, nggak ada yang muspro. Itu. Ya, nah ini orang mengaku mencintai ilmu disuruh mengurangi makan nggak tahan, disuruh mengurangi tidur nggak bisa. Ya, gimana? Disuruh mengurangi omongan yang tidak berguna, tidak bisa juga, nggak tahan juga. Ya tidak bisa dia mendapatkan ibadah yang jernih begitu. Nah, wa ini tafakolat lamun kebetulan, lamun nyocoki, tegese kebetulan, lahum kedua kaum finadri ing dalam longko, opo khusulo ibadatin ngasilake ibadah fi sofatin dalam kejernihan, dalam bening. Fala yaudunahu mongko ora nganggep sapa kaum hu ing husul ibadah ora nganggep khatira amrin ing pentinge perkara, dianggap ora penting keberhasilannya mendapatkan ibadah yang jernih itu juga tidak dianggap penting. Wala yuqaddimu lan ora ngaturake sapa kaum fi ing dalam keberhasilan ibadah kathira syukrin ing akeh syukur. Ya, karena dia tidak menganggapnya terlalu penting, ya syukurnya juga tidak terlalu banyak, ya syukur dikit-dikit aja, ya. Syukur ala kadarnya, karena dia tidak menganggap itu sebagai anugerah yang penting. Wa inna ma ya'zumu lan ing pestine dadi gedhe apa sururuhum bungae kaum wa yakturu lan dadi akeh bidhari kelawan lahire apa hamduhum mujine kaum muji marang Gusti Allah secara lahiriah. Ida hasolan kadhe hasil lawan kedue kaum dirhamun duit sak dirham awis taqomat utawa dadi ajeg lahum kedue kaum apa kisratun sak cuwil panganan autobat utawa dadi enak lahum kedue kaum apa marokotun apa dudoh jangan dudoh kuah marokot itu kuat. Autolat to dadi suwe laun kedhe kaum fi salamatil badani ing dalem sehate warase badan suwe apa rok datun turu fayaquluna mongko padha ngucap sapa kaum ing dadal kang dalem nalikane mengkono-mengkono entuk panganan enak entuk dhuwit iso turu suwe kepenak ngucap alhamdulillah hadza min fadlillah ngucape alhamdulillah kabehane puji kula tetep kagungane Allah hadza tawi iki sombi cek sak wen-wen iku min fadlillah saking kanugrahane Gusti Allah. Ya mergo pancen cita-citane cuma sejauh iku mangan enak untuk dhuwit sithik-sithik iso turu kepenak niku tekan kono tok fana yusawi mongko kepriye nandingi ya apa haula il ghafiluna sapa haula il ghafiluna mengkon-mengkon wong-wong kang lali
al ajizuna lan kang padha apes maulaika suadai sertane mengkon-mengkon wong-wong bejo wong sing bahagia al mujiddina kang padha temenanan al mustahidina kang padha berjuang ya. Masa sama ya, orang yang enak-enakan dengan orang yang sungguh-sungguh berjuang itu. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono mazkur sora dadi sapa haulail miskinu ikulah mengkono-mengkono wong haulail masakinu ikulah mengkono-mengkono wong-wong kang membelas yaiku wong sing enak-enakan mau dadi an hadzal khairi saya ikilah kebagusan iku mahrumina kaling-kalingan kabeh maka akhirnya mereka terhalang dari kebaikan agama ini ya, tidak bisa mendapatkannya wa ulaika utawi ikulah wa ulaikal muayyaduna wa ulaikal muayyaduna lan hale utawi mengkono-mengkono wong kang den paringi pitulungan bihi kelawan kebagusan kelawan khair dadi ya iki isih lagi apa isih atafe sara ya wa ulaika lan dadi sapa ulaikal muayyaduna ngono ikulah mengkono-mengkono wong-wong kang den paringi pitulungan bi kelawan kebagusan dadi iku zafirina berhasil kabeh faizina terbejo kabeh ya orang-orang yang tidak tahan dengan kesulitan itu ya dia terhalang dari kebaikan sedangkan orang-orang yang berjuang diberi kekuatan oleh Allah untuk berjuang mereka itulah orang yang berhasil wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mazkur qasama bagi sapa Allah qasama bagi al amra ing perkara sapa ahkamul hakimina paling bijaksanane wong-wong kang bijaksana yaiku Gusti Allah Subhanahu wa suci Allah wa huwa halata Allah iku alamul alimina paling ngertine wong-wong kang ngerti fa mengko utawi iki iku tafsilu qouli ta'ala penjelasane dawuh Allah taala ya alaihissallahu bi'alama bisyakirin ya disebut ning Arab ana ta ora ana sapa Allah iku ya alama paling ngudaneni bisyakirina kelawan wong kang syukur itu artinya begitu ya Allah membagikan nikmat kepada orang layak mendapatkannya orang yang layak mendapatkannya adalah orang yang mengetahui nilai dari nikmat itu orang yang mengetahui nilai dari nikmat nilai yang hakiki dari nikmat itu ya mereka itulah orang itulah yang bisa bersyukur dengan hakiki dengan sempurna sesuai dengan keagungan nikmat itu padanya lah nikmat layak diberikan maka ya Allah yang paling tahu siapa yang sudah memenuhi yang sudah sempurna syukurnya dan siapa yang tidak fatafaham mongko mahamana sira wa ra'ihi lan ngreksa sira ing mazkur haqqahu kelawan sak temene ngreksa wa alam lan ngerti sira annaka ing sedune sira iku lam tuhram ora den alingi sira qattu babar pisan khairan ing kebagusan antaka utahe sira iku tatamannahu ngepingini sirahu ing kebagusan illa min qibali nafsika kejaba saking arahe awak dhewe ira. Dan ketahuilah bahwa kalau kamu terhalang dari mendapatkan suatu kebaikan yang kamu inginkan itu gara-gara dirimu sendiri. Gara-gara dirimu sendiri bukannya Gusti Allah. Bakhil temen aku nyuwun ngene kok ora diparingi dapurmu ya gara-gara kamu dhewe karena kamu tidak pantas memperoleh apa yang kamu inginkan itu. Kenapa kamu tidak pantas memperoleh? Karena kamu tidak mengetahui nilai yang hakiki dari apa yang kamu inginkan. Itu. Ya, sementara Allah menganugerahkan nikmat hanya kepada orang yang layak menerimanya.
Fabdul mongko nyorohake sira majhudaka ing kesungguhan ira li ta'rifa supaya yen to ngerteni sira qadra nikmatillah taala ing ajine nikmate Allah taala wa tu'azzimaha lam yen to ngegungake sira ing nikmat hak ta'zimiha kelawan sak temene ngegungake nikmat fatakun mongko ana sira ku ahlan berhak laha maring nikmat ya wa li'taiha lan maring den paringi nikmat maka bersungguh-sungguhlah kamu berusaha untuk mengetahui hakikat dari nilai nikmatnya Allah dan kemudian juga menghormati nikmat itu, menghargai nikmat itu dengan sungguh-sungguh menghargainya sehingga kamu berhak untuk mendapatkannya, berhak untuk dianugerahi nikmat itu. Summa yamunna nuli yen to paring aleka ing atase sira. Summa yamunna nuli yen to paring sapa Allah aleka ing atase sira bi ibqaiha kelawan nglanggengake nikmat kama manna kaya oleh wis paring sapa Allah aleka ing atase sira bi ibdaiha kelawan ngawiti kawitane nikmat ngawitake nikmat alama ing atase barang guru kang bakal nutur sapa ingsun Imam Ghazali ing ma fil asli sani dalam asal kang kedua ya kemudian setelah kamu mendapatkan nikmat itu bisa kamu harapkan Allah akan menganugerahkan juga kepadamu langgengnya nikmat itu pada dirimu sebagaimana Allah menganugerahkan nikmat itu pada awalnya berdasarkan apa yang nanti sesudah ini akan diterangkan oleh Imam Ghazali di dalam pokok pikiran yang kedua. Inna ustune Gusti Allah iku arrafu zat arraufu zat kang maha alus ya lemah lembut arrahim tur maha welas. Naam. Al aslu tsani tapi pokok kang kedua iku anan nikmat asdune nikmat iku innama tuslabu ain pustine dijabel apa nikmat den cabut apa nikmat miman saing wong layak rifu kang ora ngerteni sapa man qadra ing ajine nikmat ya. Nikmat itu hanya dicabut dari orang yang tidak mengetahui nilainya. Kalau orang tidak mengetahui nilainya dicabut nikmat itu. Dan siapa orang yang tidak mengetahui nilai nikmat itu? Waladzi ta'u wong layak rifu kang ora ngerti sapa ladzi qadra ing ajine nikmat iku al kafuru wong kang kufur nikmat orang kang mengingkari nikmat ya. Alladzi yaiku wong kafaroha kang ngingkari sapa wong hak ing nikmat artinya ya dia tidak merasa bahwa itu adalah nikmat pemberian Allah yang ada padanya itu adalah nikmat pemberian Allah dia tidak merasa begitu mengingkari pemberian Allah wala yu'addilan ora nekaake ora nglakoni sapa kafur sapa lazi syukroha ing nyukuri nikmat. Orang yang tidak tahu nilai nikmat adalah orang yang mengingkari nikmat dan orang yang tidak melaksanakan syukur ya, orang yang tidak memenuhi syukur atas nikmat itu. Wa dalilu dzalika ta dalile mengkono-mengkono keterangan iku qaulu ta'ala dawuh Allah taala watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu asy-syaitanu fakana minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha al-ayah. Iki cerita tentang siapa? Bal'am bin Ba'urah ini. Kisah tentang Bal'am bin Ba'urah. Wa telulan nutura macakno sira Muhammad, nuturno sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi mengatasi wong-wong Yahudi naba allazi ing critane wong yaiku Bal'am bin Ba'urah atainahu kang maringake sapa ingsun Allah
hu ing Bal'am ayatina ing pira-pira ayat tegese ilmu ingsun Allah. Fansalakha moko kecabut apa fansalakha moko kecabut sapa ladzi minha saking nikmat. Fa'atba'ahu mongko getut bureni hu ing ladzi tegese sapa setan artinya sesudah nikmat ilmu itu dicabut kemudian setan mengikutinya dengan godaan-godaan kepada Bal'am bin Ba'ura ini. Fakana mangko ana sapa ladzi iku minal ghawina setengah saking wong-wong kang bingung. Walau syekna lan lamun ngersakake ingsun Allah la rafa'nahu yakti bakal ngangkat sapa ingsun Allahu ing Bal'am ing ladzi ngangkat derajate biha sebab ayat sebab ngilmune. Ya. Ini cerita tentang Bal'am, ceritakan kepada mereka orang-orang ahli kitab itu wahai Muhammad, cerita seseorang yang Allah memberinya ilmu tapi kemudian tercabut darinya ilmu itu. Dan sudah itu setan menyusuli dengan godaan-godaan sehingga dia menjadi termasuk orang-orang yang bingung, yang tidak tahu mana benar mana salah. Padahal apabila Allah menghendaki, Allah akan mengangkat derajatnya karena ilmu-ilmu itu. Nah, ini gimana makna dari ayat ini gimana? Takdirul kalami utawi maknane dawuh iku anna sedune ingsun Allah iku an'amna paring nikmat sapa ingsun Allah ala hadzal abdi ing atase ikhlas kawula yaiku Bal'am bin Ba'ura bin ni'ami kelan pira-pira nikmat al-izami kang gedhe-gedhe wal ayati lan pira-pira peparing al-jisami kang akeh fi babidini ing dalem bab agama bima kelawan barang makannahu kang dadekake mungkin ya yang membuat mampu sapa ingsun Allahu ing kawula Bal'am fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono nikmat min tahsilir rodbati saking ngasilake kedudukan derajat al-kabirati kang gedhe wal manzilati lan kedudukan ar-rafi'ati kang luhur ala babina ing ngatasé lawang ingsun Allah liyasira supaya dadi sapa kawula Bal'am iku rafi'an luhur indana ing dalem sanding ingsun Allah azimal qadri tur agung ajine sangat terhormat kabirul jahi tur gede pangkate. Jadi apa ini artinya ini? Jadi Allah dengan ayat itu seolah-olah mengatakan, aku Allah, aku menganugerahi orang ini Bal'am bin Ba'ura dengan nikmat-nikmat yang besar dan anugerah-anugerah yang banyak di dalam masalah agama yang membuatnya sesungguhnya membuatnya mampu untuk menghasilkan martabat yang agung, menghasilkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah dan menjadi orang yang luhur di sisi Allah yang tinggi nilainya ya. Orang penting, orang yang besar pangkatnya ya. Tapi walakinnahu bala tapi nestune kawula iku jahula ora ngerti sapa kawula qadra nikmatina ing ajine nikmat ingsun Allah ya tapi dia Bal'am ini tidak tahu nilai dari nikmat Allah itu. Famala mongko condong sapa kawula ila dunya maring dunya al khosisati kang asor al haqirati kang cilik ya asor wa asara lan milih sapa kawula syahwatan nafsi ing sawate nafsune kawula adani ati kang asor arrodi ati kang ya asor kang hina. Walam ya'lam lan ora ngerti sapa kawula
anad dunya sedune dunya kullaha ya sakabehane dunya iku la tazinu ora nimbangi, tegese ora sebanding, ora setimbang apa dunya lan sakabehane indallah buku Gusti Allah, ora setimbang adena nikmatin ing paling sithike nikmat min ni'amid dini saking pira-pira nikmat agama. Wala tusawilan ora madani apa nikmat dunya indahu mungguwe Allah janaha ba'udatin ing swiwine laler. Si orang ini tapi si Bal'am ini dia tidak tahu nilai dari nikmat Allah ini, sehingga kemudian dia condong kepada dunia yang hina dan sedikit dan memilih syahwatnya yang rendah dan hina. Dan dia tidak tahu bahwa dunia dan seluruhnya itu sebetulnya tidak setimbang di sisi Allah, tidak setimbang dengan nikmat yang paling kecil, yang paling rendah dari nikmat agama. Ya. Dan bahwa itu di sisi Allah, dunia seluruhnya itu di sisi Allah tidak bisa menyamai, tidak bisa menyamai nilai dari selembar sayap lalat. Sayap lalat itu ringan sekali. Nah, dunia sisinya ini bagi Allah tidak bisa, tidak setimbang dengan siapa. Artinya lebih hina lagi daripada sayap lalat. Lebih tidak berarti dari sayap lalat itu. Fakana mongko ana sapa kawula fizal ka ing dalam mungkon-mungkon mazkur iku bimanzilatil kalbi, ya kan, terusnya itu disamakan dengan anjing. Ya. Si Bal'am ini kemudian menjadi sama kedudukannya dengan anjing. Alladzi la ya'rifu kang ora ngerti al-ikrama ing pemuliaan warrohata lan ngaso minal ihanati saking penghinaan wal masyaqqati lan kangelan. Anjing itu tidak bisa membedakan apakah dia dihormati dan dibiarkan untuk istirahat atau dia dihinakan dan dibebani dengan kesulitan. Ya. Walar rif'ata lan ora nek ing keluhuran wasyarafalan kekamulyan minal haqarati saking kerendahan pangkat wal khissati lan kehinaan. Anjing tidak bisa membedakan mana yang mulia, mana yang luhur dari mana yang rendah dan hina. Fahuwa mongko utawi kawula iku Bal'am, ya mongko utawi asu, fahuwa mongko utawi asu fil halateni dalam karone tingkah yaiku tingkah luhur lan tingkah asor iku yalhasu melet. Ya. Baik dia anjing itu dimuliakan yo melet, ya. Disaduk yo melet padha ae ngertine melet tok. Wa innamal karamatu angin pestine tawi kemuliaan kullu ya sakabehane karomah indau mungguhe asu iku fikis rotin ing dalam suwir panganan yat amuha kang mangan sapa asu ha ing kisrah au aroki maidatin utawa duduwe suguhan ya. Kuah dari jamuan makan dari makanan ya. Yurma kang den uncalake apa arok ilahi maring asu sawaun tuk iduhu padha uga ngluhake sapa wong hu ing asu alas lel sawaun tuk iduhu padha uga ngluhake sira hu ing asu ala saririn ing ngatasé kursi ma'aka sertane sira autuqimuhu utawa ngedekake sira hu ing asu fiturabi ing dalem lebu wal qadari lan kotoran bena yadeka ing dalem ngarep ira
Buat anjing itu sama aja, apakah kamu mengajaknya duduk di kursi atau membiarkannya di tempat kotor. Buat dia tidak tahu bedanya. Ya. Fa himmatu maka utawi cita-citane asu, ya, wa karomatu lan kamulyane asu, wa nikmatu lan nikmate asu kullu hayus kabehane mau iku fidzalika ing dalam mengkono-mengkono apa jenenge dalam mengkono-mengkono panganan lan kotoran. Fadzal abdu mengko ta ikilah kawula asu kang elek. Jadi memang anjing itu tidak punya cita-cita lebih tinggi dari sekedar mendapatkan makanan. Kemuliaan baginya adalah mendapatkan makanan itu sudah berarti mendapatkan kemuliaan dan nikmat ya, buat anjing ya. Nah maka fa'adzal abdu maka utawi kilah kawula asu kang elek idza jahula nalikane ora ngerti sapa kawula qadron nikmatina ing ajine nikmat ingsun Allah walam ya'rif lan ora ngerti sapa kawula haqqama ing hake barang atainahu kang maringake sapa ingsun Allahu ing kawula mingkaromatina saking kamul apa paring ya saing kaluman ingsun Allah ya fakallat mongko dadi kedul apa basiratuhu pandangane kawula wasaalan elek fi maqamil qurbati ing dalem panggonane parek apa adabuhu pekertine kawula. Seorang hamba yang buruk ini karena dia tidak tahu nilai dari nikmatku, nikmat Allah dan tidak tahu hak-hak dari apa yang kami berikan kepadanya, yang aku berikan kepadanya dari kemurahatian Allah, kemurahatianku ini apa jenenge dhamire dhamir mutakalim sing rujuke marang Gusti Allah. Maka ya pandangannya menjadi tumpul. Pandangan dari hamba yang jelek ini menjadi tumpul. Dan budi pekertinya jelek. Dia jadi tidak sopan ketika sedang berada di dekat Allah. Bil iltifati kelawan mengo ila ghairina maring saliyane ingsun Allah. Dia sudah berada di dekat Allah kok kemudian berpaling kepada selain Allah. Ya. Wal istighol lan kelawan ketungkul andikri nikmatina saing ngeling-eling nikmat ingsun Allah bidunya kelawan dunya hakiratin kang asor walazatin lan kelezatan khosisatin kang yo asor. Ya, dia berpaling dari Allah kemudian menyibukkan diri dengan dunia sehingga lupa pada nikmat Allah, tidak mengingat nikmat Allah, menyibukkan diri dengan dunia yang rendah dan hina, kelezatan-kelezatan yang hina. Fanadurna mongko nyawang sapa ingsun Allah ilahi maring kawula nadros siasati kelawan penyawangi siasat wa ahdornahu lan ngadirake sapa ingsun Allahu ing kawula midanal adli ing medane ing lapangane keadilan ya. Wa amarna lan perintah sapa ingsun Allah fi ing dalam kawula bi hukmil jabaruti kelan hukumane zat kang hukumane kelawan hukumane keperkasaan ya jabarut itu keperkasaan. Fasalabnahu mongko jabul sapa ingsun Allahu ing kawula jami'a khilaina ing sakabehane peparing ingsun Allah wa karomatina lan kaluman ingsun Allah wa nazakna lan jabut sapa ingsun Allah min qalbi saing atine kawula ma'rifatana ing ngenal ingsun ma'rifat ingsun Allah fansalakha mongko terlucuti insalakha terlucuti sapa kawula arian hale udo min jami'i saking sakabehane barang atainahu kang maringake kang wis maringake sapa ingsun Allahu ing kawula min fadlina saking peparing ingsun Allah fasara moko dadi sapa kawula kalban asu toridan kang terusir wa setan lan dadi setan rojiman kang den
apa jenenge? Kang den laknati, yang terkutuk maridan kang duraka. Ya. Nauzubillah summa nauzubillah ya. Min sukhtihi ya, nyuwun perlindungan kita kelawan Gusti Allah subhanahu nauzubillah nyuwun perlindungan kita kelawan Allah min sukhtihi saking bendune Allah wa alimi qabihi lan larane siksane Allah inna ustune Allah iku raufun moho alus rahimun tur moho welas ya. Ya, orang ini hamba yang jelek ini kemudian oleh Allah ya diperlakukan dengan perlakuan siasat dan dia ditempatkan pada domain ngidan domain ngerti ora pada wilayah keadilan. Kalau Allah itu tidak murka kepada hamba ini tidak diperlakukan dengan adil kok oleh Allah. Maksudnya gimana? Maksudnya Allah memberikan anugerah-anugerah kepada seorang hamba itu tanpa memperhitungkan menimbang amalnya. Kalau Allah tidak murka kepada seorang hamba, kalau Allah ridho kepada seorang hamba, kesalahan-kesalahannya diabaikan dan terus-menerus diberi anugerah. Kalau Allah ridho kepada hamba. Tapi kalau Allah murka kepada seorang hamba ini akan diperlakukan dengan adil. Artinya ya kesalahannya dihukum. Ya, kesalahannya dihukum dan Allah tidak akan menghukum lebih dari kesalahannya. Kesalahannya akan dihukum. Dan dia akan dikenai dengan hukuman keperkasaan yang berdasarkan keperkasaan Allah. Artinya ya dengan hukuman yang berat sesuai dengan kesalahannya. Ya. Nah, dan dia dicabut dari nikmat-nikmat yang sudah pernah diberikan ya, semua anugerah yang sudah pernah diberikan oleh Allah kepadanya akan dicabut darinya. Ma'rifatullah kepada Allah dicabut dari hatinya. Sehingga dia terlucuti sama sekali dari semua nikmat yang sudah pernah dia terima dari Allah. Semua nikmat yang sudah pernah diberikan kepada dia hilang semua. Sehingga dia menjadi anjing yang terusir, menjadi setan yang terkutuk dan durhaka. Ya. Nauzubillah summa nauzubillah. Ya. Naam summakna wallahu a'lam bishawab. Yuk.